إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqqu utai zat kang hak ta'ala halimah luhur hak iku laisa hak ora ana iku bimahjubin kelanten aling-alingi alaisa tegese ora ana apa hijab iku wasfan dadi sifat lahu kedue al-haq subhanahu lawan wa sucine al-haq wa innamal mahjubulan ing pesine katai kang den aling-alingi ayil muttasifu tegese wong kang persifatan bil hijabi kelan hijab iku antasira bisifatika kelan pira-pira sifat pira an-nafsaniyati kang bangsa nafsu al-mahjub anin nadri saking ningali ilaihi marang al-haq Gusti Allah. Wa in aradta mangko lamun ngarepake sira al-wusula ing bisa tumeka ilaihi maring Allah waddukhulalan ing manjing fi hadratihi ing dalam keharibaane Allah atau hak sami mawon fafhas mongko niti-niti sira an uyubi nafsika saking pira-pira cacate nafsu ira wa alijalan nandangano nambanano sira ing uyubi nafsik tasil mongko tumeka sira ilahi maring Allah al-haq wa tusyahid hulan ningali sapa sira ing Allah haq bibasiratika klan peningal ati ira kumastadalla nuli ngalap dalil sapa Mbah Kiai Musannaf ala nafil hijab ing atase kaanane hijab anir rabbi saking pangeran bikolihi klan doe Mbah Kiai Musannaf idlau hajabahu krana lamun ngali-ngali ing Allah al-haq apa syai'un suci-wici la satarahu mengko yakti nutupi ing hak apa ma barang hajabau kang ngaling-alingi apa ma ing hak wa dafa'alan nolak sapa Mbah Kiai Musannaf bidzalika kan mengkono-kono kaul lau hajabahu ma ing barang yutawahamu kang dicipta dinyono apa ma min adam istihalatil hijab saking ora anane mukhali hijab fi haqqihi ing dalam haki Allah al-haq ta'ala halimah luhur Allah li'annal hijaba iku innama yattakhidhu ing pestine ngalap ing hijab sofal udhama'u pira-pira wong kang agung waru asa ulan pira-pira kepala bahwa mengkote hijab iku yumbi'u nyeritakake apa hijab anirifati saking sifat luhur wa yusyiru lan aweh weruh apa hijab bil azamati kan agung. Wamin aina mengko saking endi ja'ahu teka ing Gusti Allah al-haq annaksu apa kurang wa hasilu daf'i utawi hasilin nolae Mbah Kiai Musannaf iku annahu kelakuan iku law hajabahu lamun ngali-ngalingi ing Allah apa syai'un kama barang huwa kang utaima iku sya'nul udhamai tingkai pira-pira wong kang agung la satarahu mengko yakti nutupi apa syai' ing Gusti Allah atau ing hak walau kana lamun ono iku lahu tetep Gusti Allah apa satirun perkara kang ngaling-alingi lagana mengko yakti ono apa lagan mengko yakti ono lakana mengko yakti ono iku liwujudihi tetep kedue wujude Gusti Allah al-haq aidati tekse dati Allah al-haq apa hasirun perkara kang batesi listilzami satri krana dadi tetepi aling-aling oleh netepi inhisarul masturi ing karing kese kang den aling-alingi apa fi'al wa kullu hasirin utai saben perkara kang batesi li syai'in maring suci-wici iku fawa mongko te kullu hasir lahu maring syai' iku kohirun kang maksa li annahu kullu hasir iku yamna'hu ngreksa apa nyegah apa kullu hasir hu ing syai' mimma saking barang wara'ahu kang tetep ana ing dalem burine kullu hasir wa yaksuruhu lan ngringkes apa kullu hasir hu ing syai' ala mahallihi ing atase panggonane syai' wa yaj'aluhu lan dadake kullu hasir ing syai' fi asri qabdatihi
ing dalem boyongane kena sekabehane kena kekuasaane hasir penggegeme hasir asale maknane wa tahta hukmi hilan ngisor-ngisore hukumi kullu hasir wa dzalika utai mengkono-mengkono yaj'aluhu mulai yamna'uhu yaj'aluhu iku la yasihu rasa apa dzalik fi haqqihi ta'ala ing dalem hak Allah taala liqaulihi krana dawuh Gusti Allah taala fi kitabi ing dalam kitab Allah niku al-haq niku wau wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwa utai Allah atau wa huwa utai al-haq iku al-qahiru zat kang nyereng fawqa ibadihi ing dalam sandukure pira-pira kawulane al-haq atau Gusti Allah fawqiyatun utai maknane fawqiyah iku makanatun derajat wa jalalatun lan keagungan la makanun ora panggonan ingkul dalam mengucap sapa sira kaifa hali kepiye ja'alan dadake Mbah Ki Musannif al-hajba ing aling-aling malzuman ingkang den tetepi wasatra maknane samilan ing aling-aling laziman ingkang netepi ma'anal hajba sarta sak temene aling-aling bayo hajba iku asatru yo aling-aling kultu nek kowe muni ngono mengko ngucap sapa ingsun iki wis urusan balaghah niku maknal hajbi utai maknane hajbi iku innama yusyiru ing pestine aweh weruh apa hajbi fil urfi ing dalam pengadatane bima kan barang taqaddama kang dingin apa ma minar rifati saking luhur wa azamati lan agung wala yusyiru lan ora aweh weruh apa hajba bi hasil mahjub kelawan ringkes perkara kang den aling-alingi wa makna satri utai maknane satri iku al aksi tetap ing atase sewalike fa huwa mongko satri iku alladzi perkara yalzamu kang tetep apa ladzi ing hajbu ma'an khisaril mahjub sarta keringkese barang kang den aling-aling faju ila mongko didadekake apa satru laziman ingkang tetep fi syartiyati dalam qadhiyah syartiyah al-ula kang awal liyuj'ala supaya didadekake apa satru malzuman ingkang den tetepi fi tsaniyati dalam qadhiyah kang kaping pindho wal makna utai maknane iku anna sak temene ingsun iku la nazarna lamun ningali sapa ingsun ma ing barang tak tadihi kang natrapi ing ma apa azamatu sifat agungnya Allah subhanahu bayani min thubutil hijabi nyatane tetep hijab lagana mongko yakti ana iku lahu tetep kedhe Allah apa satirun perkara kang ngaling-alingi nek wis kok gawe kesimpulan ngono ya fataghayyara mongko dadi beda apa al muqaddam wa tali lan tali niku mun istilah mantek mun usah dibahas biar ada takwil iklan iki takwil ukhruj metu sira ukhruj tapi nek kula ukhruj mawon metu sira birriyadati lan riyadhah wal mujahadati lan mujahadah min ausafi basyariyatika saking propro sifate menungso ira saking propro sifate menungsamu kemanusiaanmu almadmumati kan den modho sawaun iku padha kanat tayen to ana apa tilkal ausafu mengkono pira-pira sifat ana iku dhahiratan pertela wa yauti dhairah iku alqaimatu kang jumeneng bil jawarihi kan pira-pira anggauta ka ghibatin koyo den ngrasani wa namimatin lan adu-adu wa qatlin lan mateni wa salbin lan nyerobot atau ya nyerobot au batinatan atawa ing dalem atau batin atau dhahiratan sawaun kanat tilkal ausaf dhahiratan au batinatan wa yautai batinah iku alqaimatu kang jumeneng bil qalbi ana dalam ati kakibrin kaya gumedhe wa ujbin lan ujub wariain wa sum'atin lan pengin dirungu wa khidin lan ngunek-ngunek wa hasadin lan dengki wa hubbi jahin lan demen pangkat wa malin lan arta ila ghairi dzalika maring liyane kibrin ujbin walamma kana lan arikalane ana apa ausaful basyariyati pira sifat kemanusiaan iku samilatan mengku lil ausafil mahmudah maring pira sifat kang den puji kat taat wal iman wa yauti asaful mahmudah iku ghairu muradatin ora dikarepake tengen makalah niki abdala mengko gawe badal sapa Mbah Ki Musannif minha saking ausafin basyariyah atau ausaful mahmudah qalahu ing dawuh Ki Musannif
angkul liwaswin hiyo ini cara makna santri ini kayak hiyo saking saben-saben sifat munakidin kang melawani li ubudiyati kamaring sifat dadi kawula ira litaguna supaya ana sapa sira linida il hakim maring undangane Gusti Allah kang hak iku mujiban wong kang nyembadani li annaka krono sak temeni sira iku idza kharajta enggal nalikane metu sapa sira antil kal ausafil madmumati saking mengkono-mengkono propro sifat kang den wada ittasafta mongko persifatan sapa sira bimahasinis sifati kelan pira-pira baguse pira-pira sifat kat tawadhu'i kaya dene tawadhu lillah wal khusyu'i lan khusyuk baina yadi dalam antaraning ngersane Allah wa ta'zimi lan ngagungake li amrihi maring perintah Allah wal khidhilan ngreksoli hududi maring pira-pira pelanggerane angger-anggerane Gusti Allah wal khaufilan wedi minu saking Allah wal ikhlasilan ikhlas fi ubudiyati ing dalam ngawula marang Gusti Allah fakhina idin mongko indal malikane ittasafta yunadika undang-undang sapa Allah ing sira nidaan maknawiyan lan undang-undang kang bangsa makna bismil abdi kelawan asmane kawula fayaqulu Allah laka maring sira ya abdihi kawula ingsun watujibuhu mongko nyembadani sapa sira Allah biqaulika kan pengucap ira labbaika ya rabbi labbaika ya rabbi nyembadani kula ing panjenengan he Gusti ingsun wadakunu lan ana sapa sira ana iku sadikon wong kang temen fi ijabatika ing dalam olehe nyembadani ira li faktis sifati karena sepene pira-pira sifat mingka saking sira allati tunafi kang nafi'ake apa lati al ubudiyata ing sifat dadi kawula wa taqtadina natrapi apa lati ar rububiyata ing sifat bangsa dadi pangeran wa takuna lan supaya ana sapa sira aidon halimalih min hadrati saking keharibaane Allah ana iku qoriban parek patuh fadhu mongko direksa sapa sira patuh fadhon monggo minal auzari saking propro dosa wa tatayassara wa tatayassalan dadi gampang laka kedhisira pal amalu propro ngamal wa taladdadulan rasa enak sapa sira biaklan amal wal farqu bedane bainal mahfud wal maksum ing dalem antarane mahfud lan maksum iku annal maksuma sak temene maksum sifat sing wong kang direksa kados Kanjeng Nabi iku layulimu orang lakoni sapa maksum bidzambin lan dosa cilik maupun besar albat tata kelan babar pisan sedangkan wal mahfud utai mahfud iku tahsulu terkadang hasil lahu kedue mahfud apa zallatun pira-pira keluputan cilik walakin layakun lan tapi ora tinemu minhu saking mahfud apa israrun netepi bal yatubu balik tobat sapa mahfud mingkori bin saking zaman parek wa'lam lan wurosira anna takhalliya ing sak temene bersihake ati saking anir radaili saking propro sifat kang asor wa tahalliya lan memaisi ati mais-maisi ati bil fadhaili kan propro keutamaan wa ya tahalli iku hakikatus suluki hakikatus suluk indahum ing dalem mungguhe ulama ut-thariqah walayati mulan ora sempurna apa dalika mengkono-kono tahalli illa liman ang kedue wong wafaqahu kang paring pitulung ing man sapa Allah lima arifati nafsi maring ngawuri awak dhewe man wa malan barang rakibat kang numpuk apa nafsu ali ngatasé ma mimmadza sifati nyatane pira-pira den paidone pira-pira sifat li annaman kono sak temene wong arafa kang ngawuri sapa man dalika ing mengkono-kono madzamis sifat minda saking nafsu iku laya zalu ora kingsir sapa man iku mutahiman wong kang curiga lah maring nafsu musi antur iku wong kang gawe ala dhannahu ing penyanane man biha kelawan nafsu akhidan tur wong kang ngalap hadarahu ing ati-atine man minha sangka nafsu wa ilalamun ora musian hadaro akhidan hadarahu niku wako among bakal tumiba sapa man fima ing dalem barang yuskhitu kang bendoake apa maulahu ing bendarane man min haitsu la yash'uru saking sekirane orang ngerti orang rasa sapa man
walidalan kroniki kita lili annaman arafa dalik qala dawu sapa bagi musannif kullu maksiatin niku wau aslu kulli maksiatin sesuk. Bismillahirrahmanirrahim. Al haqqu laisa bimahjub wa innamal mahjub anta anin nadri ilaihi. Gusti Allah Ta'ala niku tidak terhalang, tidak terhijab. Gusti Allah Ta'ala niku jelas, tidak ada yang mampu menghalang keberadaan Allah, kejelasan Allah. Yang terhalang itu adalah kamu terhalang, tidak bisa melihat Allah. Jadi bukan Allah yang terhalang, yang terhijab, tapi yang terhijab itu adalah kamu, tidak bisa melihat keberadaan Allah. Atau yang terhalang tidak bisa melihat keberadaan Allah itu adalah kamu, bukan Allah yang terhalang. Niku merati al haqqu laisa bimahjub wa innamal mahjub anta anin nadri ilaih. Aneh. Jadi aling-aling niku ning awake dhewe, ora ning gone Gusti Allah. Nek Gusti Allah gak ana aling-alinge, cetha welo-welo, kanthi nganggo banget. Lah sing marai awake dhewe ora weruh iku mergo aling-alinge awake dhewe, bukan karena Allah ada hijab, ada satir yang menutupi Allah. Mula bagaimana kita bisa melihat Allah yang sudah maha jelas itu? Kalau sampean menghendaki bisa sampai kepada Allah, bisa masuk ke haribaan Allah, maka telitilah uyubu nafsik, cacat-cacat nafsumu, dan segera dibenahi, segera diobati penyakit-penyakit hati ini. Maka kamu akan bisa sampai kepada Allah, akan bisa melihat Allah dengan mata hatimu. Nah, jadi berarti kunci ini sing marai awake dhewe ora weruh Gusti Allah itu adalah diri kita sendiri, cacate nafsune awake dhewe. Jadi jangan bertanya-tanya Allah itu di mana, dengan pengertian bahwa Allah itu tidak terlihat, Allah itu ngumpet, Allah itu terhalang jika pertanyaan itu ada. Tetapi tanyakanlah kepada diri kita sendiri, bertanyalah kepada dirimu sendiri bahwa bagaimana cara menghilangkan hijab yang bisa menghalangi antara aku dan Allah. Hijab itu ada pada diri kalian. Hijab itu adalah cacat-cacat nafsu kalian sendiri. Nah, ngaten nggih mencetha. Illau hajabahu syai'un la satarahu ma hajabahu walau kana lahu satirun lagana liwujudihi lakana liwujudi hasirun wa kullu hasirin li syai'in fawalahu qahirun. Karena jika Allah itu terhijab oleh sesuatu, lau hajabahu syai'un, berarti sesuatu itu menghalang-halangi pandangan kita kepada Allah. Sesuatu, bila Allah itu terhijab, berarti sesuatu itu menghalang-halangi pandangan kita kepada Allah. Jika Allah terhalang oleh sesuatu, maka ada yang membatasi Allah. Ada yang membatasi Allah. Dan setiap yang membatasi Allah atau sesuatu, maka yang membatasi itu akan memaksa sesuatu itu agar tidak tampak. Padahal Allah itu zat kang maha kuwasa, memaksa atas segala persoalan perilaku hamba-hambanya, wa huwal qahir fawqa ibadi.
Mbah Kiai berargumentasi secara akliyah. Nek Gusti Allah itu sampai dialang-alangi dengan sesuatu, maka jelas Gusti Allah itu akan tertutup, akan terhalang oleh sesuatu sing ngalang-alangi. Lah kalau Gusti Allah itu punya satir atau ada yang menghalang-halangi, berarti wujudnya Allah itu akan terbatasi oleh yang menghalang-halangi itu. Akan terbatasi itu ya akan ada ukuran, setiap yang menghalangi itu pasti lebih besar daripada yang dihalangi. Karena kalau tidak lebih besar, yang ditutupi itu tetap akan kelihatan. Maka yang menutupi itu mestinya lebih besar. Aneh kan kalau Gusti Allah itu sampai ada sesuatu yang lebih besar daripada Allah. Nah, ini persoalannya. Karena sesuatu yang membatasi itu berarti harus memaksa yang dibatasi. Yang dibatasi dipaksa jangan kelihatan. Yang dibatasi harus ada di belakang saya. Yang dibatasi harus berada di dalam tempat tertentu. Biar tidak kelihatan. Jani gampang, coba nih kata-katanya panjang. Sampean nutupi napa menika pakanan, sing pakanan niku ten piring, sampean tutupi kalian tutup niku. Lebih besar mana antara tutup yang sampean tutupi? Tentu akan lebih besar tutupnya. Dan apa yang ada di dalam tutup itu seolah-olah terpaksa dengan tutupnya. Dia tidak boleh kemana-mana, tidak boleh dilihat oleh orang, harus tetap berada di tempat itu dan harus mengikuti tutup yang ada di situ. Sebab dia akan pergi kalau tutupnya akan pergi kalau, dan dia akan ikut pergi, digeser ke sana kemari dengan tutupnya itu. Nah, ini terhadap Allah tidak mungkin. Oleh karena itu maka Allah tidak mahjub. Allah tidak mahjub. Apabila kita tidak melihat Allah, itu karena yang mahjub adalah kita. Yang terhalang adalah kita, terhalang dari melihat kepada Allah. Nah, niki mawon murate mau ngeten niki mawon. Orang-orang agung, uzama dan ruasa sampean rata weruh karena dibatasi oleh pengawal, oleh apa itu namanya pasukan sing rapet, lapis baja biar tidak kena sasaran. Dibatasi, dia kemana-mana tidak terlihat. Itu memang ada batasnya, ada yang menutupinya. Masa Gusti Allah akan seperti itu? Gusti Allah tidak punya kekurangan sama sekali. Dan Gusti Allah yang mengatur segala sesuatu. Maka tidak boleh Gusti Allah ada yang membatasi, karena kalau ada yang membatasi berarti Gusti Allah itulah yang diatur. Karena yang dibatasi, yang dihijab itu dilarang untuk terlihat. Yang dihijab harus tetap ada di belakang, yang dihijab harus tetap ada pada tempatnya. Padahal Gusti Allah wa huwal qahiru fawqa ibadi. Nah, ngaten niku. Nggih, ngaten niku nggih. Bisa dipaham ya. Iya, bisa dipaham. Jadi caranya bagaimana bisa kita melihat Allah, ya batasan-batasan yang menghijab kita itu harap dihilangkan. Apa? Ya tidak ada lain adalah nafsu kita sendiri. Sebagaimana dalam makalah lain, Gusti Allah itu tidak jauh, maka untuk menemukan Allah tidak perlu ada jarak yang ditempuh. Gusti Allah itu nyata ada di hadapan kita, maka untuk dan Gusti Allah itu tidak pernah menaruh dendam, menaruh sesuatu yang tidak baik
jengkel, menaruh rasa jengkel, tidak pernah. Maka untuk ketemu Gusti Allah harus menghilangkan kejengkelan itu mboten. Kalau toh tidak ada nafsu, karena ada mayadinun nafsi, karena ada medan nafsu, maka seolah-olah Allah itu jauh. Jadi yang membuat Gusti Allah jauh dari kita menurut perasaan kita itu bukan karena Allah ada di jauh, ada karena diri kita sendiri yang menganggap Gusti Allah itu jauh karena akibat daripada nafsu kita. Ngaten niku. Niki diwolak-walik murate nggih ngaten niku. Jadi mokhalah jika Gusti Allah itu ada satir. Karena satir itu berarti membatasi Allah. Kalau Allah dibatasi berarti Allah terbatas dan Allah tercegah kekuasaannya karena dibatasi. Padahal Allah Al-Qahir fauqa ibadi. Gusti Allah niku sing kuwasa, sing memaksa atas segala perilaku hamba-hambanya. Jadi tidak boleh terbatasi, tidak boleh ada yang mengatur Gusti Allah. Quran itu untuk mengatur kita, bukan untuk mengatur Gusti Allah. Gusti Allah diatur karo Quran, Gusti Allah sing gawe. Mulai yang Quran iku ngatur na wong ngene, wong sing amale olok lebokke neraka, amal sing apik lebokke swarga. Niku mboten ngatur Gusti Allah, kudu ngono ora. Oleh karena bukan ngatur Gusti Allah, maka enggak apa-apa jika sing amale olok malah lebokke swarga, sing amale apik malah lebokno neraka. Walaupun semua pasti ada alasan, tapi andai kata Gusti Allah mutlak seperti itu, tidak ada yang melarang. Karena Allah tidak ada yang membatasi, Allah tidak ada yang mengatur Gusti Allah. Bon. Aniku ingkulta kaifa ja'al hijab sengaja mboten kula murati niku kaitanipun kalan mantek ini. Kita terus kemawon ukhruj min ausafi basyariyatika an kulli wasfin munaqidhin li ubudiyatika litakuna linidail haqqi mujiban. Keluarlah dari sifat-sifat basyariahmu, sifat-sifat kemanusiaanmu. Niki dibadali kalih Mbah Kiai angkul liwasfin, yaitu sifat-sifat yang bertentangan dengan sifat kehambaanmu, agar kamu dapat menyanggupi undangan Allah dan agar kamu dekat dari keharibaan Allah. Lagi-lagi urusannya itu urusan ngangge nafsu. Dari kita mesti harus keluar dari sifat basariah kita, tapi sifat basariah yang tidak jelek, yang tidak baik. Jadi min ausafi basariatika itu tidak semua, justru ada sifat basariah yang harus ditetapkan, yang harus dilanggengkan. Oleh karena itu dibadali ngangge dawuh Ki Musnad angkul liwasfin munaqidin. Mila niki nek cara kula ngangge redaksine Mbah Kiai niku ukhruj mboten akhrij. Sebab enten di kitab lain yang akhrij. Ukhruj dan akhrij niku beda. Nek ukhruj metu sira, nek akhrij ngetokno sira niku dalam bahasa Arab. Jadi keluarlah kamu dari sifat-sifat kemanusiaanmu. Yang dimaksud sifat-sifat kemanusiaan itu setiap sifat yang bertentangan dengan sifat kehambaanmu. Nek sampean wis iso keluar dari sifat-sifat yang membelenggu kamu, sifat-sifat kehambaanmu bisa keluar dari itu, maka insya Allah kita akan sangat mudah menyanggupi, mengijabahi undangan Allah. Allah mengundang kita untuk berbuat apa, kita akan enteng saja, dan insya Allah Allah akan dekat pada kita. Nah, sifat-sifat itu, sifat-sifat kita itu kan, sifat-sifat kita itu yang jelek itu kan banyak. Ada yang jeleknya itu sifatnya lahir. Dari Allah tapi sifatnya lahir. Seperti nopo? Ghibah. Ini itu sifat Allah sing ketok. Namimah, adu-adu, membunuh, mencopet. Ada yang sifatnya itu batin, keberadaannya itu di dalam hati.
seperti gumede, ujub, riya, sombong, sum'ah yang ada di dalam hati, iri, dengki, seneng jabatan, seneng harta. Ini adalah sifat-sifat yang buruk yang ada pada diri kita. Nah niku nila napa niku jenenane, kalau kita ingin keluar ya dari sifat-sifat itu, kalau kita mampu keluar dari sifat-sifat yang kitab yang negatif itu, insya Allah nanti kalau ada undangan Allah kepada kita, kita akan mudah mengijabai, dan kita akan dekat datang Gusti Allah. Nah niku. Jadi maksudnya sifat munakid niku sifat yang bertentangan dengan sifat kehambaan. Sifatnya hamba niku piye? Sifatnya hamba niku kan lemah. Mosok ana kawula kok kemaki, niku malah kawula sing ngolok. Kawula kok mbantah marang Gustine. Aja meneh kok kawula sing bisa sampean perlakukan menurut kehendak sampean. Sampean duwe buruh, duwe pelayan bantah sampean mawon niku wis ora apik akhlake. Nah, sifat-sifat yang seperti itu dihilangkan. Lawang buruh, pelayan, hamba kok merasa gagah, merasa ujub, riya, sum'ah lah sing digawe gecuk sum'ah, sing digawe gecuk ujub ya apa wong kadar kawula. Sifat-sifat ini supaya dihilangkan semua dari diri kita jika berhadapan dengan Allah. Niki namine sifat yang bertentangan dengan ubudiyah kita, yang mestinya kita itu harus rendah, kita harus hina, kita harus tidak berdaya, perasaan kita harus begitu. Mula kalau wingi Mbah Kiai nate ngendika, tasyawufuka ilama batona min uyubika, ilama batona fika minal uyub khairun min tasyawufika ilama hujiba angka minal huyub. Wingi lagi entes niku mawon. Jadi keinginanmu untuk mengetahui cacat-cacat yang ada di dalam hatimu itu jauh lebih baik daripada keinginanmu pengen mengetahui hal-hal yang aneh-aneh, pengen mengetahui keramat, pengen dapatkan ilmu laduni, pengen dapatkan ilmu mukasyafah, biar hebat, biar kamu alim. Tidak ada artinya itu. Lebih baik sampean cari di kesalahan-kesalahan nafsumu. Cacat apalah? Cacat ini berupa hal-hal yang bertentangan dengan sifat ubudiyah kita. Masihkah kita punya rasa kibir, gumede? Hilangkan itu dulu. Ini penting daripada sampean kepengin bisa terbang. Masihkah kamu punya rasa ujub? Hilangkan, karena itu bertentangan dengan sifat hamba. Hamba tidak boleh ujub, karena tidak ada yang diujubkan. Pamer, hilangkan rasa itu, karena itu bertentangan sifat kehambaanmu. Sebab hamba tidak patut pamer, sing dipamerno iku apa? Iri, dengki, semuanya. Hubbul mal, hubbul jah, bersihkan dari hati kita. Baru setelahnya itu dengan sendirinya kita akan sampai, akan dekat kepada Allah. Dengan sendirinya kita akan mudah mengikuti undangan Gusti Allah. Ini intinya. Jadi jangan berharap aku bisa cedak karo Gusti Allah nih, aku poso setahun sak terus ya. Aku bisa cedak karo Gusti Allah nih, aku iso angum ning kali 40 dina. Aku bisa cedak karo Gusti Allah nek aku ora ngomong. Tidak ada artinya. Nek semuanya itu niatan sampean biar saya diangkat oleh Allah, ben aku diangkat oleh Allah. Sementara sifat-sifat ujub, riya, takabur masih ada, percuma. Syekh Abdul Qadir Jilani, saya mendapatkan, kata beliau, saya mendapatkan dudukan sampai seperti ini bukan karena salat saya,
pada waktu malam, bukan karena puasa saya, adalah karena taslimnya saya, pasrahnya saya kepada masyiatillah, longgarnya hati saya memperlakukan makhluk-makhluk Allah. Nah, di sini ini betul-betul pelajaran yang penting bagi kita. Jadi, lah nek pancen isane ngilangke sifat ngono kudu nganggo poso ya monggo, nggih. Kudu apa? Jadi setiap sampean riyadhah, poso, apa sampean uzlah, apa sampean piye, jangan ada tujuan untuk semata-mata agar saya ini menjadi orang mulia di hadapan Allah. Iku ora bakalan bisa kok temoke nek pancen ijek duwe sifat-sifat sing bertentangan kalian sifat ubudiyah. Lah piye carane aku tak poso, nafsuku gen ilang. Hubbul mal wal jah ben ilang. Aku tak dadi wong tak inakne atiku, tak inakne aku tak golek sisa-sisa di pinggir jalan. Biar rasa ujub saya, takabur saya itu hilang. Itu yang paling bagus. Biar saya dianggap wali, wah bahaya, bakalan nih sama teman-teman. Biarnya kudu ngaten. Dados kalau kita sudah bisa menghilangkan itu, kita sudah bisa keluar dari sifat-sifat yang tercela. Insya Allah dengan sendirinya sampean sudah akan bersifat bimahasin sifat. Dengan sendirinya sampean mesti tawadhu. Ora usah dipelajari lama bagaimana orang tawadhu. Ilangno sifat-sifat takabur niku mangke sampean dengan sendirinya akan tawadhu sendiri. Khusyuk di hadapan Allah, mengagungkan perintah Allah, menjaga aturan-aturan Allah, ikhlas di dalam beribadah. Ketika sampean sudah begitu, udahlah, nanti Allah akan mengundang kamu dengan nama yang betul-betul nama yang paling dikasihani, nama yang paling disenangi oleh kamu juga oleh Allah. Ya abdi, wahai hamba, kesinilah. Ini adalah Riyadul Jannah, maka sampean akan cepat. Riyadul Jannah itu ngaji, akan cepat. Wahai hamba, kesinilah, bangun pada waktu malam. Sebab nanti, nah ini keliru mana, bangun sholat tahajud pada waktu malam itu akan menambah cantiknya bidadarimu dan akan menambah jumlahnya bidadarimu. Datanglah sini sampean tahajud, gampang banget. Mulane nek ana wong wedok-wedok sing lanang kok tahajud jo entuk nggih. Sampeyan sampean nek ten swarga diwayuh mangke sampean. Nggih ngaten. Terus kita akan mudah akan dengan enteng mengikuti napa menika jenenane, mengikuti undangan Allah. Karena apa? Karena sifat-sifat yang bertentangan dengan sifat ubudiyah itu sudah tidak ada. Karena apa kamu dipanggil orang tidak mau datang? Ya karena sampean masih punya sifat yang bertentangan dengan ubudiyahmu. Orang itu manggil-manggil saya, apa urusannya? Takabur kan itu nggih. Nah, seperti itu. Di alam sithik mak perbengan rasanya. Dengki, seneng pangkat. Wah. Satu tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarram utaminipun kiai ini perbeng rasanya hati. Wah, seneng di alam, seneng pangkat. Saman sakit mboten ngoten niku. Mangke sampean ngangkon wong. Engko nek nggon pengajian jenengku rasa diceluk-celuk lah. Aja sebab hatiku marahi mak perbeng ngono misalnya. Jadi banyak hal yang memancing-mancing kita untuk apa itu namanya bertentangan dengan sifat ubudiyah kita. Kun li ubudiyatika mutahaqqiqa wa li rububiyatihi muta'alliqa. Ini kemarin apa dereng dugi kalau mboten ngerti. Jadi posisikan dirimu, kalau dirimu itu betul-betul hamba. Hamba
sangat tidak pantas kalau gumedi, kalau ujub, kalau riak, kalau dengki, iri dan lain sebagainya. Hamba tidak patut kalau ngrasani wong awake dhewe luwih elek kok ngrasani wong liya. Ndak patut padu ndak patut membunuh dan wong hamba iku apa? Buktikan itu sifatmu. Pun liya ubudiyatika mutahaqqiq. Tetapi kalau berhadapan dengan sifat-sifat Allah, sampean harus selalu gandulan. Ketika sampean diberi sedikit kehormatan oleh orang, kemuliaan oleh orang, gandulno nek iku sifatnya Gusti Allah, bukan sifatmu yang hakiki. Nah, insya Allah dengan demikian nanti sampean akan dekat kepada Allah. Nah niku, dan perlu menjadi catatan penting bagi kita bahwa takhalli anir radha'il, tahalli bil fadail, haqiqatus suluk indahum. Bersih-bersih dari sifat-sifat yang bertentangan dengan ubudiyah kita dan berhias dengan sifat-sifat yang utama, itu adalah hakikatnya suluk bagi ahli thariqah. Hakikatnya suluk bagi ahli thariqah seperti itu. Jadi hakikatnya suluk bagi ahli thariqah yang paling inti niku seperti itu, takhalli dan tahalli. Soal sampan poso ora kena kumpul karo wong niku namung kangge lantaran ben iso takhalli, ben iso tahalli. Tapi itu jangan menjadi tujuan. Dengan cara apapun monggo sampean bisa. Sampai niku ana sing direwangi ngeten barang kok. Ana sing direwangi katokan cekak cawet mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku golek sisa-sisa di pinggir jalan. Kanggo menghilangkan sifat napa menika jenenge takabure, sifat ujube. Napa sampean arep nganggo cara sing kaya ngono? Nganggo nggih. Jadi intinya seperti itu. Tapi tidak akan bisa sempurna kita dapatkan kecuali orang yang diberi pertolongan oleh Allah bisa melihat dirinya sendiri. Melakno enten man arafa nafsahu arafa rabb. Kenalilah kita. Kenalilah kita, kenalilah nafsu kita seperti apa. Kalau kita sudah kenal, mestinya akan kita menemukan sifat-sifat hakikatnya diri kita sebagai hamba. Nek pun niku, mari kita hilangkan yang munaqadah, yang bertentangan dengan sifat-sifat itu. Nah, nanti sampean insya Allah akan dapatkan rahmat petunjuk dari Allah. Wong sing ngerti nafsu niku selalu was-was, selalu musian dannahu akhidan hadarahu, hati-hati nafsu. Nek sing ora ngerti nafsune, wah ketok tegas. Sampeyan arep mlaku rono. Wah kaya ana cewek-cewek niku ana. Niku wong nek ngerti nafsune, nek curiga karo nafsune, aku tak ora lewat kono, tak lewat kono. Mun nek lewat kono ndak dadi perkara. Mencurigai nafsunya sebab nafsu itu katifli kayak bocah cilik. Nek wis kadung kepengin rewel, angel di atas lewat kono. Tapi nek wong ora ngerti nafsune malah disengaja ngoco sik, jongkatan sik lewat kono. Nah ngaten niku. Jadi ya insyaallah semua sudah paham. Yang sulit mengamalkannya aja. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.